Halo Lur. Selamat malam Lur. Pak iki repot Lur. Iki lho ngrebok masalah penyuluhan iki lewat RT kudune ana lho. Khususnya kanggo ibu-ibu. Aku gumun lho. Rata-rata iki lho. Ibu-ibu nang jalan raya iki. Jalan raya iki nggon bahaya lho. Aku ora piye. Ratinge iki mau menggo eneng. Iku los. Mau das arah pelaku dedet rating kimo apa sak nomburinan lho arep masak rating kimo kan aku kanan lho menggoke malah nganan rating kiri menggoke kanan lha iki nek ra dianakno penyuluhan iki lewat RT RW iki repot iki khusus ibu-ibu temenan nek numpak motor ini digawani rating malah bingungno enak krembyah-krembyah nggo tangan ngono terus iki lho. Iki dianakno kandhane sing temenanan nek numpak motor iki repot lho. Lah kok ora ya anjen iku Mas. Rating kiwa menggoke nengen. Rating nengen menggoke kiwa ya bingung nopo. Lha nek dilokno ngamuk. Yes. Wong wedok-wedok repot. Ibu-ibu ususe iki. Sing duwe make sing duwe dulur wedok-wedok sing numpak motor ndalan iki dikandhani bingungno wong gedandapno wong lho rating iwo menggo nengen rating nengen menggo iwo ngono ku terus ha iki sing nomburinan ora lincah ya iso kejrungup tenan repot nek dianakno penyuluhan iki ayo ngono lho sak kandhani turu ae lur turu ya